Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa nikmatillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Salam tetempangan malih para kadang kinasih ingkang tansah kula hormati. Mugi-mugi wonten ing kalodhangan punika kula lan panjenengan sami tansah diparingi sehat walafiat mboten mawi alangan satunggaling punapa-punapa lan mugia sedayanipun wageta lestari anggen kita nggayuh kautaman saha kamulyan sehingga ing mangke ndadosake berkah barokahipun kita sedaya anggenipun nglampahi siang wonten ing wulan Ramadan punika. Dhateng mriki kula badhe medharake bab watak weton wage lan karakteripun nggih punika. Dadi weton wage punika si pendiam yang penuh kedalaman dan rezeki selalu tersembunyi. Wage adalah salah satu pasaran dalam penanggalan Jawa yang berasal dari tradisi budaya Pulau Jawa. Dalam perhitungan weton Jawa, wage memiliki nilai neptu 4 dan sering dikaitkan dengan karakter yang tenang namun menyimpan kekuatan besar dalam dirinya. Berikut gambaran tentang weton wage dan karakternya. Jadi karakter weton wage nggih punika pendiam tapi cerdas, sabar dan kuat menghadapi ujian, tidak suka pamer, pencapaian setia dan tulus dalam hubungan, dan punya intuisi tajam, bijak dalam mengambil segala keputusan. Dene rezekinipun wage nggih punika sering datang perlahan tapi pasti. Orang berweton wage biasanya sukses karena kerja kerasnya, bukan karena keberuntungan instan. Semakin dewasa, hidup semakin stabil dan mapan. Dalam percintaan, wage dikenal setia dan penuh tanggung jawab, tidak mudah jatuh cinta, tapi sekali serius akan berjuang sepenuh hati. Dan inilah doa-doa si wage. Ya Allah, lembutkan hati kami yang berweton wage, limpahkan rezeki yang halal dan berkah, jauhkan dari kesulitan yang melemahkan iman, jadikan hidup kami tenang, cukup dan penuh keberkahan. Amin amin ya robbal alamin. Kalau kamu kebetulan yang berweton wage, semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan tahun ini naiknya derajat dan segala hajat mudah-mudahan segera dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kula sebagai umat muslim ngaturaken sugeng rawuhipun sasi suci Ramadan, sasi ingkang kinurmatan kebak anugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Kanthi rawuhipun wulan ingkang mulya punika, mugi sedaya kadang tansah pinaringan karaharjan, katetepake iman saha kekiyatan kelampahi laku poso Ramadan kanthi manah ingkang resik, pasrah lan sumarah dhateng kersaning Gusti. Mugi sasi Ramadan punika dados lantaran nyucikake manah saha budi pakerti, ngedohake saking panggoda hawa nepsu lan nutuh lampah pesang gesang dhateng margi kabecikan saha kasampurnaning laku utama. Sasedayanipun pengucap pangkrasa saha pakerti mugi tansah kasinungan pepadang sageta nuwuhaken katentreman manah saha rahayuning gesang
Mugi rahmat lan sih kawelasanipun Gusti tansah nglimputi saben lampah gesang kita. Mugi-mugi Allah Ta'ala tansah maringi pengayoman kegiatan lan kesabaran kelampahi saben laku pangabekti ing sasi ingkang sinucikake punika. Mugi sedaya amal bekti ingkang kasuwunaken katur lampah lumantar laku poso Ramadan saged ketampi lan dados lantaran tumraping berkah saha kamulyaning gesang. Wonten ing alam donya wonten ing alam donya dumugi alam kelanggengan. Mugi kita sedaya tansah pinaringan wilujeng rahayu lan tentrem ngantos purna nglampahi sasi Ramadan. Tawi ngantos purnanipun kita nglampahi sasi Ramadan punika kanthi kebak sih anugraha lan pangayomaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya tansah paringi sehat dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kita sedaya saged anglampahi nggih punika siam wonten ing wulan Ramadan lan mugi-mugi kita sedaya saged ngresiki punapa ingkang sampun tumrapun badan kita ingkang reget tansah dipun pangapura dening Allah Subhanahu wa taala kanthi lantaran kita siam wonten ing wulan Ramadan punika. Nah niku wau ingkang saged kawula sampaiaken wonten ing kalodhangan punika. Mugi-mugi kita sedaya tansah keparingan sehat walafiat utawi alangan satunggal punapa-punapa lan punapa ingkang dados gegayuhan utawa panjangkah kita enggal-enggal dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kawula kinten ngalap cekap kirang langkung nyuwun agung pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.